Mas yo ngono rek yo gak ngene. Lho iki ngono dari sononya, Mas. Asli ya iku ya. Iya. Asli gak pasangan. Heeh. Tarik sis, ndi sing jenenge sis? Ika paling. Senengane nonton lodruk iki. Jaran ojo senggrang-senggrang suarane ana paran jaluk mangan jaluk ngombe ketang panggung iki mau dipaku karo sing duwe gawe. Heeh, kuat. Masih ono gak jebol. Ora, aman ini. Aman, aman. Aman. Awas nih. Awas. Yo, lanjut. Tiwas tak kira iso. Oke, ayo. Masih yo suka aman isan sing kepengen Ayo, ayo. menyebut liang pisan isun sing peduli Ayo, ayo. anak isun kang ono omah ya padha tangisan mikiri dekake uripe sedalan Ayo, oh, jangan ngono ku penontonnya bayangno ning. bayangno apa Heeh, keringete sampeyan lho sak jagung-jagung. bayangno gelunganku neblok ngono ta Kak, mumpun dicancang niki kuat. gelungan sing endi Ayo ning karek didik ning dintekno. Saya aku Za, Bisa ganti, bisa iki. ganti ya. Ya. Heeh. Ning Nek iso ajeng. oleh apa iki? Mari kileni. Za. Lah apa lho rek? Aku diwarai sing Ngawur. gagal lho Pak Kas. Jaran ojo
Kayak apa unine? Hah? Unine kayak apa? Yo. Iya. Alhamdulillah. Nun sewu Bapak Ibu, trajuwening dirawuhaken nggih, trajuwening didugekaken. Durung mari lho iki. Durung. Durung mari. Durung. Durung kari titik. Sampai niku Prai sak wulan Lah, kok ya lali. Ya lumrahe wong biasae ganduk kene, diganduk. Ayo tek kok. Pitike gak mati. Masih suka emas ison sing kepengen banyu berlian pisang ison sing peduli Ana ison kang ono omah ya padha tangisan pikiri tiap wae uripe sedalan dhuwur kalau sobong ning tapi tengok ngrungokno kupinge. Ngrungokno HP. kalau jengking Heeh.